Yo. Itu. Kaya putra pangitun mesti Kang keginter sokeng keginter kata ingkang joko tua layu Taman Haryo nimbali hati putra Kurawa ngebut daya Blokeng putra Dursasana nyadong kauman kula Dursasana pripun ndonku dawuh marang kowe kabeh kowe nampa dawuhku lambarana aksara nga telung perkara nga telu niku nopo sepisan ngrungokno kaping pindho ngrasakno kaping telu nglakonana yang wis krungu dawuhku iki mau rasakno cocok apa ora karo batinmu yen cocok enggal lakonana nggih kersane pripun kowe takdu karo macan wani apa ora wani mawon sepinten macan gedene kula boten badhe mundur bagus Jayadrata kula wonten dawuh kowe takdu karo baya wani kula wani paman wani syukur swatama wonten dawuh paman kowe takdu karo banteng wani apa ora beli kula wani paman wani Kartomarma kula wonten dawuh paman kowe takdu karo badak wani apa ora kula wani paman saguh sagah Citraksi jauh kowe takdu karo asu gelem apa ora wani Mas kula boten ajeng Mas syukur Durmagati pripun kowe takdu karo Setyaki wani apa ora kula nyuwun pamit mawon pamit pilalah kula niku pun batin bola-bali kok kula niku pun batin bola-bali Kurawa tekan Dwarawati iki mesti rame karo Setyaki niku pun mesti kula niku ya gumun malah sing kula gumuni ngeten Mas ing atase Bima golek wahyu kok njaluk pangestu nyangestina niku apa nandi pangestune wong Astina dhewe niku nek golek wahyu ora tau entuk rabi ora tau gathuk ngono kok dijaluki pangestu kudune njaluk pangestu karo wong tuwa sing wis menep pikirane ya ta wong tuwa sing wis tentrem rasane ora kemrungsung rasane lah njaluk pangestu kok ten sampeyan niku alah man kan nemoni lelakon apa mangke sik man niki wonten rebuk sampeyan mlebu Durmagati kalih Setyaki niku dalare pripun ngene Dur iki mau ora aku nderekke putuku Bima Narakasura sowan Nyang Dwarawati wis ketemu karo Sinuwun Kresna nggih terus putuku Bima nyuwun pangestu supaya Sinuwun Kresna gelem ngewangi utawa ndombani oleh putuku Bima arep gayuh wahyu kaprawiran ya wahyu jayaningrat nggih lah katone Sinuwun Kresna rada kabotan buktine Sinuwun Kresna ora saguh ning kepara malah mejang karo Bima jarene oleh paring dawuh ya ngene iki Bima entuk lan orane wahyu ora gumantung sapa sing ngewangi ning tumindake sing gayuh wahyu ki mau kepiye wis ngono kuwi mula banjur putuku Bima rumangsa serik atine terus metu tanpa pamit lah kocapok aku ki dadi wong tuwa kepengin nuduhke dalan sing bener Sinuwun Kresna tak kandhani lah kok Setyaki ora trimo aku disampluk raiku mula nganti aku tiba keringkangan wah isin banget aku
Setyaki ora tatanan, ora duwe tata krama. Lho ngeten iki lho. Lah wong sing ora duwe tata krama niku sampeyan kok sing diseneni Setyaki niku. Lah wong sampeyan ki Patih Ngastina kok wani trunyak-trunyuk nyak-nyakan tekan Dwarawati niku jane ten apa lho? Mula nganti dadi unen-unen. Ya desa, ya kutha, ya pabrik gula barang kuwi nek jek ana sengkuni ora bakal tentrem. Lah kok tenan coba. Dwarawati ora ning apa-apa ketekan sampeyan ya geger karo wong kene. Pun go mulih mawon, mantuk mawon. Wis nek nganti sampeyan ora mulih iso kewiranan iki. Mulih kepiye? Kula nek kan gelut karo Setyaki wegah. Pun sampeyan arep gelut karo Setyaki mangkat dhewe. Sampeyan padu karo Setyaki mang lakoni dhewe. Kowe jago sapa? Jago Setyaki. Ora galah pun mboten. Wis pilih Setyaki mawon. Malah donga kula ndak geger, ndak perang sengkuni, ndak mati jagate ndak tentrem. Ora elek ta unine. Lah terus piye pun? Aku ora trima Setyaki cekelen. Bandanen tangane. Sirimpungan sikilak tutukane watu ndase. Oh nggih. Yen pancen iki dadi gawe sampean kula ngestoke dawuh. Swatama wonten dawuh marate metu jaba. Perintahna Madya-gawan saka Astina goleki Setyaki dicekel. Setyaki dipateni sedya paman. Enjing bidal gumura saking jroning negeri. Kung ingkang kala Puswa Prabusananira Lira Surya Wetalira Pamain Caraniti Arasa Medang Indagas Tunggup Mungkraning Sambuta ing Ukir Marbapak langsung Mira Kena soroting surya nampak mikolan gunung-gunung Kapiar soswaranipun lirung bani
wadya kang luwambang tunggu ana dongeng entek-entek panunggul apa tusane tusangung tulis sama aja tindak lalah alah iya bener kandamu lali sumber ati watan ana dongeng entek-entek si penunggul Patenono penunggul apa dosane ngungkul-ungkuli kaya dene patrap kowe Setyaki kowe wanuh-wani gawe wirange paman Sengkuni ayo aja paman Sengkuni sing tok tandang iki Swata Mayanana yen kowe arep mungsuh karo Setyaki aku ora bakal mundur sesangkah Mbara saiki eling-elingen Swatama perang karo Setyaki menang ki nalika kapan sing wayangan sapa ewadene yen kowe kepengin kewirangan ayo maju rene aku ora bakal mundur ketokno kaprawiran wah lena panyendammu tebak dadamu melesati gamu takut dosa ayo sembarang
Gulungan genderamu bapa ana gamanmu. Aja ngaling-alingi panduluk iki. Arti kaya kaya ngono. Ngembak watan Musuhku. Lebih kok bareng legane atiku. nanggap jajah kantaran peusah ya dengolino prakteng aku Ngoleno prateng lampus. serena madya Lakon sirna madyaning palugon parep. Lho. Hano maneh iki. Iya. Arti peo. Kowe wong Astina aja gawe geger ana Ndrawati. Minggat pohon wah, mbok recep. Di sing jelas Setyaki. Kon maju rene. Ora sah golek sing ora bayi. Padha-padha abdi dalem Ndrawati. Dadi tanggung jawab Anoman. Wah, ngendel-delke. Amung kewan kok diapur wis pira banjane. Ayo. Modyar ngabruk apa ora kowe? Modyar iki. Pasti kowe. Yo. Ya. Has. Hati aku. Aduh. Aduh yo. Aduh. Wah, jar. Hot, hot. Yo. Hot. Ha. Yo. Hati aku. Aduh yo. Wah. Hey. Yo. Hey. Ah. Hop. Hey. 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 Yo. Hey. Hey. Back. Hati aku. Waduh. Aduh yo. Hey. Yo. Hey. Hey. Aduh yo. Nyokot kuping. Hoi, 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 ik hou, hoi, wah, iya. Kacan kuwi nomor siswa. Yo, yo, oh, hoi, iya. Aduh. Ah, yo, yo, hop, hop, hoi, hoi, iya. Aduh. Hoi, yo, hop. Hoi, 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 weh, iya, weh, dah, iya. Wah. Wah. Yo. Oh, hey, hey. Yo, yo, oh, oh, hey. Cekelane angel men iki. Lo, lo, la, lo, lo. Iya, hey. Yo, hey. Iya, iya. Iya, weh, jangan yang. Iya. Weh. Wah. Kados pundi Hyang? Adengger wayah Prabu Setyaki gembela mestakanipun awit kathah ingkang sabiyantu dhateng Setyaki. Sinten ingkang sabiyantu dhateng Paman Setyaki? Inggih
Mriko Kang Wanoman kalian Patih Udawa sampun kepareng paduka semeni. Menika perkawis darah Dwarawati. Paduka menika sanjawining garis. Badhe kula rampungi Paman Setyaki. Paman Setyaki aku tega karo kowe Paman Setyaki. Ayo, kaya apa aku? Mbok redep. Margane pati kuwi. Hai, hai, ha. Ya.